Iya. Kenapa kong? Hilang ya Pak Di, Pak Di hilang Pak Di. Pak Di melayu loh, melayu nentek-nentek katok. Saya mau kurang. Melayu nentek-nentek gue wes munggah kok. Katok itu cok. Ora sapi bobo. Melayu ning warung. Ora sah kewajian. Ora masalah kuwi koncone iki lho bodho lugu ning kene lan nek ora cek loke rono to. Kok iso ngolong nek iki ora mikir. Kelak. Kontrolnya kira-kira bodoh anak seng mangan, seng ngopi kopi. Warung kakus gitu. Tapi pek di buwe dong. Lebih lo. Selas kabe. Kontrolnya kira lugu neng kono. Lagian lagi rencana situ perang ya? Ada nih. Wong abune kecut tak kejak ning warung ayu nih. Aduh sem. Otake lu aku nyapa to lah bengi lo. Mari belung linu. Belung linu. Iya, iya, iya. Wi ciri sapa? Oleh sing piye ka? Belung linu. Iso alasan ya abune gratis. Tandur per iki. YouTuber baru ada lek mat eklek Bro, YouTuber baru Bro. Pilih iki channel e jenenge Mat Eklek. Mau opo kuwi polybag ku? Piye tapi tepo. Apa to, Pak? Piye tepo? Piye to, Pak? Iki lho wer bakal tanduri. Iki lho jak nuwara ayu. Ayo tanane warung ayu. Ayo. Sak sak sak. Wah, tembung. Iki lho. Besok ning ndi kita? Karek kowe pok. Ngene polybag e. Lat. Harbang arep takok. Besok menak ning ndi lho. Ayo, ning ndi? Walang, walang enek prato. Walangnya malang bidur, aku bidur sing jujur nek kok. Bidur kene iki ra dunjar. Bidur gedhe. Golek sore. Lah nek pengen labu sak kekep. Lah iya. Nek pengen ora tapi aku tawa. Lah iki dhewe gak apa-apa digolekno. Pangane. Yo. Ya kok ora golek nyapa, Pak? Dia ben aku pahit. Aku gak tawaran. Aku biduran. Tenan. Lumpukne bidure iki. Kok sak trek sing ijo. Wes ngene, piye sesuk longgar kabeh ora? Longgar aku paran ya. Yo. Ning waduk tapi aku. Yo. Ning waduk. Paran cah telu opo piye ngono. Mangan awan ngene Mbak Rin. Yo. Yo. Melok aku malah kecek akeh ning kono. Cek cek cek. Lundung pecah nek lek. Gak aku ning kono. Nggo gowo apa nelopok pitik talkun po bebek tak sumpah mariding wis. Piye to maksude nek nggo pitik diapakno? Dimasak dibakar ning ala segone ngene Mbak Rin sambel ngene Mbak Rin. Cili saya sama ini gak apa anak-anak itu gak ada kutok mesu kok mesu mesu ini mesu mesu gila mesu kutok itu biar kutok angel gula gak mampu kutok pite kok gak apa-apa ya kepol loh yang penting kena gua sama warung enak ya buat dulu oke warung apa toh warung ayam warung warung tapi saya wis kabeh enane suwi gak ning kuburan kita. Ayo. Lho, cak telu yo. Dah golek-golek pitik. Suwi gak lah ning kuburan kita. Nang iki, Pak. Aja cak telu. Mari iki mari godak iki wong nak anu. Heh. Ora ning apa-apa, ora ning balan ilang detik. Golek apa cak. Kasat apa. Tek yo mamah. Saya tak cek ngeplak ini loh. Kebengen kuburan iki wis padha turu mayite kebengen dikebok lo tangi gedrok ping telu lo tangi ya lek kan kan biar cah telu kae eh lha Pak ane digugah iso arep nek kebrak gelone kloso kok yo ayo Pak ngaku lapet Pak tak gek no wedang ayo entek batuku lah cecesan akeh nek kon mau tes ning kono lah akeh olor to Pak nek karep bocor sing asli ki ra wani bocah iki gedak kamu to sego wis seru aku yo pesen sego aku jek arep mangan sik bro karena aku mau mutah ping pindu ngono Nathan sorry ya penampilan Nathan tadi tidak penampilan Nathan hari ini pokoknya tak tahu ya tak kon gini-gini menenge malah wis kondangan ngindi-ngindi piye to
Mikir ono wis tak WA iki bareng aku. Wis sen. Yo. Yo keben no YouTube-ku ngoh kok shooting iki ketok saiki yo. Masa ketok bokong. Masa gak oleh. Gak oleh. Ketok bokongmu lho. Podho kula to. Lah aku ngevlog sempakan tak zoom langsung keben to. Lah iki sing keben apa nek tak zoom apa? Rokok keben iki yo. Keben rokok. Sing rokok sapa? Yoga. Yoga tapi yoga kan di vlog iki gak opo ya, Bang. Eh, Man. Duka banget mesti. Apa sing Ngene iki lho. Pep to. Pep iki. Yo. Nggih, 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 ngomong pep di. Weh, Pak Didik sik. Wong edok-edok sing ngepep to. Canom-nom sing ngepep lho ora apa-apa. Gak wajahe jek ketok nom, Bro, ngono. Dadi bahaya saiki. Aku yo muga-muga YouTube kuwi wis peringatan. Muga-muga ngono apa iki? Gak ada. Tapi ya pas nang grip. Eling kuwi nang grip gembeng iki enak. MC ada di kawan barang. Ketok YouTube apal banget tapi wajah di kawan. Yo, iya ta? Apal banget wajah di kawan. Tak mangan sik bro aku wetengku lesu pokoke. Mangsik. Ah bro piye YouTuber baru mate klik piye? Jadi YouTuber penak ora bos? Ngelu. Nek rong upload ngelu nek rong duwe kontene yo. Duwe konten ya rasane iki. Pengen upload piye iki piye nek iso kedul. Soale tuntutan. Iyalah manut-manut poro-poro netizen-netizen sing masuk nang aku iki. Upload sak-sak pokoknya sak leh mulai video apa video wong ngising apa video wong apa diupload ngono. Betul upload lek ngono ya. Piye ngono man, aku dhisik pertama yo ngomong lu sira. Gak upload ae ngomong lu dhisik. Sesuai to gak. Kok nombe banyu ora Mas Darpo? Mboten banyu keng suka. Dadi yo di nggih, ditulung kacahne. Ayo lek Mat. Gekno sak vlog ae. Yes. Terus yo ya to. Urung mana pilot? Urung. Masuk. Aku ben alon-alon sih. Alon-alon sih. Ojo mbok giatno. Kowe iso ngegiatno tapi yo ojo sik tanggone belajar sik kowe. Mari. Tanggone belajar ben lawanya sik aku. Karo nyermati apa kuwi? Masukane teman-teman, teman-teman netizen sing masuk ning aku ki tak ngono teman. Mbok ngguyu tenan, tak ngguyu tenan. Terakhir. Sangar weh mengikuti perkembangan zaman. Sak umurmu lo jarang sing ngono ya. Iya to? Yo awake yo jenenge kumpul karo awak-awakmu ngene kan wis. Jarang kan aku wong sak awak aku iki kumpul ning awak-awakmu. Yo mek aku didik ya to sing gelem ngetone yo. Ono bro. Yo wis perkembangan zaman harus kita ikuti matur suwun dikekno dalan pangan ki engko iya to. Wis go hiburan karoan iya to. Timbang HP radigo, timbangannya percuma nyekel HP. Duwe wifi neng mah, enak wifi. Lah yo, penting tinggung mana. Sing upload, barangkali berhadiah. Siap. Ini apa tuh kok? Kok dalam? Yes. Sowiran nyoting congor lo. Sesap ya sesap. Tipu daya wanita sangatlah indah. Oke, sesap piye? Sesap piye? Lah situ pertama. Situ, ngene Mbak Rino. Nah. Gitu. Oh, jamiro? Ya, awan mangan awan. Kalau jangan. Gisum, cowangkem tok. Cangkem ku mulai ngelebak. Apa? Kepek. Kepek mulai pucal ngene. Nah, apa apa kepek? Kuatnya pijat lho. Nek mandi pra, tok. Ya atus bengi lak gelem. Aku ya atus bro ki. Iya kisi dua lap naik hiburan lah. Situ. Mas bengi kok. Lat. Lap cuma lah bengi topeng malah minus kok. Garpong ini kok. Urung adus ya kok. Malasane kerja sentak. Sesok sesok. Aku naik batu nentak kok tak cukup nolor. Nek kono enak. Les neng kene penak oleh kuburan. Lat. Iya lat. Lat. Lera. Lat. Ndira rokokku. Aku ngerokok ya? Mas di awal nih dikei rokok, di jaluk pulau. Entah lho, gue wang loro itu lho, sadah. Sadah tuh gue? Sotik tarik tujuh jam gak? Dan dulu ya? Gak enak, kan gak enak. Aku ini entek. Gak enak, ini rokok apa? Kan ngukuh kan pasti entek dulu. Gak maksud susuk kan kini, neng kini susuk. Tujuh jam ini api. Maksudnya awet. Napas landung. Nek napas iso mengkap-mengkap lek tujuna mi, tenan. Jane, tapi
kok ngomong. Ngene awake dhewe salah lho. Wis guna aku lho, mbok kok lho. Pingin aku. Gawalah. Awake dhewe sing sih salah nek nukok merokok. Salah, gak oleh. Eh, Dik. Hei, ora oleh rokok. Gak obat terus. Dokter. Dokter kok dia enggak tambah di kantor. Iya. Biar terpompong. Baru terpompong. Baru terpompong. Tomblok barang iki jere. Eh, iki jere tomblok iku aja tukok rokok. Engko ambekane megam-megam ngene jere tomblok. Montor loro iki telu iki kendal pontek. Tokor wis menani we. Kena tari ning kono kan gak enek tamar burung. Lah gro wi ngapa to, Lur? Ya padha-padha tekloke. Kowe gro gak duyan. Kowe jilok rai kowe kudu napal. Wong parang iki. Wah, 43 we. 43. 50. Saya susuk 7000. Wi rokok tok lho sakmono. 7. Rokok tok 2000, cuk. Wi rokok sakmono. Ya wi lho. Kaya amblak to sesuk iki tok nang mangga. Mergane aras-aran rokok iki sakmono mbane. Makanya tak tukok, no, tapi kayaknya maksudnya itu juna mangga itu orang enengnya, gue ngeluin ini kelaken karena kan yang kena susu itu aku diri ini kan dia kan dia bisa mikir tuh ini apa lagi beda dia ya kok kan ngepok nih ngomong ngepok nih, kita ngajak nih diumpah-umpah apa yang gue? Diumpah-umpah yang gue tenang ya cilai ketan lu rupu gak dulu ya pakai ketan kena satu satu kok nih aku satu kena aja, gue kena ngiwon dengan weh weh kena ngiwon dengan weh aja kena ngiwon dengan weh ini kak ngeri montorku dongkrok blok ini diubah gue gak tau terus gelup kena ngiwon dengan sangat poin ya gitu no ya kayak cangkep bulus bro rapat ya oke bro wah cangkep bulus kok ini no. Terima kasih semuanya, sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya, dadah.